penampilan selanjutnya dari Ananda Adlar, putra dari Bapak Joko Malis Pelajan, dengan lakon Anoman Laire Anoman. Kepada Ananda Adlar disilakan. Katon sumamburatan antawis dangu katon mencorong tejane kaya-kaya hangitung wasisaning wanci Sang Dewi Anjali genyo ngandhut sipunang jabang bayi wis dungkap wayaning mangsa kala kang pinuba dening Gusti Kang Maha Kawasa Jabang bayi kang kinandhut kepengin nyumurupi padang hawa. Padha sakala mabra lair sipunang jabang bayi. Rupane putih diwut-diwut wujud rewanda. Kagiat krokasan Sang Dewi Anjani. Jabang bayi wujud rewanda mongko saka pangrasaku datan lautate kepok senggol karo salah suwijining kakung dewa dewa banjuten wae anggaku timbang aku urip tansah nandang wirang anakku ke sing gedhe pangapuramu kowe malekah sepyok dedosane ibumu nganti kowe lair wujudmu rewanda nanging senajan to wujudmu mangkono kowe tetep anakku sing bagus dhewe
banyu susune ibumu iki, Ger. Kocap nalika samono, si Ponang Jabang Bayi Siga nyecep banyu susune Sang Dewi Anjani. Eling-eling Dewi Anjani genya nglampahi tapa brata wis entuk nugraning Jawata. Mila sareng tumetesing banyu susu kang sapisan, mancing raga dadi aji Bayu Mangindri. Saya dangu kaya linolosan notot banyune Sang Dewi Anjani. Satemang lumpuh tanpa daya seda kunduran nilar bayi sak nginggile godhong tratebang. Tanpa ruang si Ponang Jabang Bayi mung bisa glempangan saha groncalan. Sedina, rong dina anggane katon seger, nanging dangu saya dangu rasa salit saha luwih datan bisa ngampah. Jabang Bayi nangis groncalan, suarane ngebaki bawana. Praetna Sang Bathara Bayu. Sing bakal jampangi sak lakumu lan kue bakal tak daku dadi putra angkatku saha siswaku. Kekasih Raden Bayu Putra ya Raden Bayu Siwi lan kue bakal tak gebya banyu gegis supaya enggal dewasa, Ger. Demikian tadi penampilan dari Ananda Adlar yang begitu luar biasa.